Le, nya, tumbas sarapan gue mbok Jum ngono. Ikan hari Minggu toh, Pak? Lah yen dina Minggu apa kowe ora arep sarapan? Nek dina Minggu kan Bapak masak dhewe toh. Bapak ora masak, bapak enek acara. Acara apa, Pak? Rapat ning Dubai. Oh, rapat karo pengusaha minyak toh. Kene ngerti kowe. Mudeng no, Bapak kan termasuk pengusaha minyak. Piye? Nek pengusaha minyak kuwi kewajahe wis ketok, Pak. Berwibawa to. Berminyak. Waduh. Ayo men ta iki. Gokil ya, Is. Ajeng ping pundi to, Bu? Neng Istanbul. Istanbul. Istanbul iki daerah ngendi to? Ini kita mulai yuk, Mas. Tasnya nunggu peserta lian ini. Lek. Lawan arus, tapi ampun terlalu frontal. Beres nih, yuk. Tenang mawon. Walaupun siap argumentasi. Mas Rono. Wah, los iki. Jo, Om, butuh bantuan. ngopo? Rantaiku los. Wah, aku kesusui, Jo. Hari ini Banser siap membantu masyarakat. Nah, iki. Yo banser iki. Cek ya. Bantu piye lagi kelakuannya ora sesuai karo sing dienggo ngono. Makane aku ora nggo seragam kesatuan yo males aku. Lho kene. Terus diwangi ra oleh ngersula. Yo ning kowe kongkan-kongkan terus. Ya kan, gitu. Oke, dadi. Matur suwun, Papi Banser. Siap. Podo-podo. Lemah telus Gusti Allah sing bales. Hati-hati. Arep neng ndi, Lek? Arep ning ndi piye to? Oh, genah pertemuan gone Pak Kliwon lho. Oh, sing ngundang genah dhek enuk mosok lali to, Di? Lah kok rapi men. Oh, jenenge pakaian sing rapi ngene iki mencerminkan aktivitas Di. Nek acarane resmi ya pakaiane resmi. Ayo wis ayo kita budal. Ya kowe mangkat to sik, aku tak nyemir sepatu sik. Lah, wong iki ku acarane lesehan lho, Lek. Apa arep dienggo sepatune? Lho. Nek acara lesehan rak ya pertemuane, lah yen sesi-sesi fotone rak ya nganggo sepatu to, Di. Ya wis. Iya, cah kuwi. Wah. Ajeng jagung ten pundi, Pak? Dubai, asulule. Bandi apa durung Lampung oleh tugas lagi? Oh, lebih jam 09.00 lho, Pak. Bukan barang niku biasanya sregep lho Pak ana acara ngenten lagi. Nek kok yo randang merapat to yo. Jenengan kok gelisah men to, Pak? Wong yo dina longgar wae lho. Bul, iki kok asik men chattingane apa nduwe yang anyar kowe? Kengko kira-kira cukup apa ora ya, Dik? Cukup niki, Bu. Wong niki kathah lho. Lah wong-wonge yo akeh lho, Dik. Jare sekitar 15-an kok. Lah niki nek tinggi wong selawe men nggih cukup to, Bu.
Ya ki kok hitungane apa ya ra kira-kira wong selawe to dadine. Lho, sanjange tamune mung 15. Iya, Dik. Tamune iki sekitar wong 15. Ning nek panganane iki hitungane apa ya ra dadi selawe. Enten tamu tambahan to? Ya ora sih. Lah kok dadi selawe men hitungane, Bu? Pak RT kuwi lak ya ora iso dipadhakke liyane to, Dik. Dek dhewe we iso 5 dhewe lho hitungane engko. Pak RT dihitung 5 dhewe. Lah wong ya tadahe gede lho. Lah wong papine Vandra niku nggih lho, Bu. Apa ya mangane akeh? Lho, jenenge ku pripun to, Bu? Nika papine Vandra, nek enten panganan ngenten iki mboten iso leren. Ya wis diusungi ngene Pak Kliwon wae ya. Oh nggih, nggih. Pi. Sampeyan apa arep nggone Pak Kliwon? Iya no. Iki wedange ditanging sisan. Ya siapa no. Banser iki lho. Jo meneh kok mung ngusung wedang. Long rantai pit lose tak garap kok. Wah. Iki apa iki nggo padasan? Ora usah sing-sing to, Pipi. Alah mau umpama. Mosok ajeng jagung to, Pak? Kita ora ana wong duwe gawe lho. Dubai. Jane ajeng acara napa to, Pak? Pertemuan. Pertemuan apa? Pertemuan yang kuimpikan kini jadi kenyataan. Asolole. Itu baru muridku. Istanbul. Acara apa, Bu? Pertemuan. Pertemuan apa? Pertemuan yang kuimpikan kini jadi kenyataan. Pertemuan yang kudambakan ternyata bukan. Mbok mamimu diewaki nggo pangane kono to, Ndra? Ten pundi? Nang Pak RT, digawe nang Pak Kliwon. Oke no. Ya. Ibu arep metu sik lho, Le. Mbok sanjak terus terang mawon. Ajeng ten kampung Riwil to. Mang Sanjang kali wong mriko, Bu. Kula minangka turune Mbah Dul Salam. Ora setuju yen damai nggawe acara haule simbah kula. Kula genten pun diwiwiti, Pak. Tiwas kemrungsung lho. Santai wae. Mung dino longgar kok. Loh, ngapa le? Survival. Rantai mulas to. Jane beton apa pongge? Jane takon apa ngece? Nang benakno, Pak. Sak luwe aku. Loh, alah. Kowe iki dolan raja ajak bapak bareng rekoso njaluk tulung bapak. Lah apa urung sida tuku sarapan mau? Ya wis. Lah kok wis luwe neh? Luwe menano. Lah iki mau rantene los ping 4 tok. Ya wis dituntun wae melu bapak ning gone Pak Kliwon. Ning gone Pak Kliwon panganane akeh. Yo, Ya tulung no, Pak. tulung apa meneh? Lah ngakui wis nuntun ket mau lho. Saiki gentian. Bapak sing nuntun ngono. Oh, kowe kuwi pake jas-jasan rapi kok nuntun pit. Oh. Tak ewangi yo, Mas. Yo, jika ana yang dalam Ibu RT kok gak diisi ngene Pak Kliwon. Oke. Neng dilek. Ning Dubai. Neng ditojo. Kenapa dijawab Pak Bukang no, Mbak? Dubai. Lah kok nonton pit? Iki mas dijolke untuk Empat mentok ki. Pi,
mau diweling mami, nek jenengan kan laden wedang. Rumah samu ya aku iki jayengan ngono kae tukang gawe wedang. Aku ya peserta rapat. Kowe ngene wae tak tugas. Kowe Jolodot, Pak Ijo, engko laden wedang dienggo peserta rapat, ya. Oke. Laden wedangi piye to, Mas? Ya engko nyuguhke wedang ning para tamu, Dot. Oh, kaya sinoman ngono kae to. Oh. Loh. Ning Dubai numpak pito, Wak. Iki mau lagi tekan Vrindavan. Rantene lho wis cepot. Sugeng rawuh lho, Mbak. Iki gubuku, Mbak. Wah, yos. Sumpek tenan nek iki. Senajan sumpek. Ning lak omah iki kuwi anu Mbak, omah sing paling jembar nang Kamuri kene. Tak kandhani yo. Langgare bapak biyen ki lak yo tok rumpek to. Aneng nyatane akeh ngelmu sing lahir saka panggonan sing rumpek. Ndi sing wong adol lak ya mbok Japri to. Sampun niku, Pak. Sebagian nggih balesne ajeng rawuh niku. Lah niki ditenggo napa ditilar? Di enteni 10 menit riyen Pak. Mungkin nek dereng do teko lagi diwiwiti. Ayo ngono Di. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wedian. Harus memang to Kak. Lah nggih menghargai acarane to, Pak. Guru kaya. Ganteng men to, Gang. Oh, nggih murid Mbah Dul Salam nggih kudu ganteng lho, Bu. Ganteng. Ngene iki sing ora ngerti dikira mudin kesasar. Engko yan Pak Dul wudu kanggo iki wae, Mas. Oh, bener ya. Daripada gawe padasan mending tuku kaya ngene. Joget-joget wae. Lah iki kok guru mumpeng, iki finishing kok teko ngendi? Gelas iso mumet no. Oh, jane kudune none Pak RT. Iki kono, dihubunge kono genti. Nek rono terus ya mbludak ngono. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bener griyane Pak Kliwon? Nggih. Iki bukan toh? Ayo, kelingan ora? Kadir to iki. Kelingan toh? Oh, kadir. Kene pikir sik. Rene. Kan jauh. Dian kowe iki saiki sangar tenan lho, Dir. Candalan li. Wah, elok tenan kowe iki. Ane urip ning dalan iki ya kudu kaya ngono to, Dir. Ayo ora kudu, ora wajib. Iki kuwi seragam. Nah, niki kuwi pangkat. Wah, iki yo pangkat. Pangkat letnan po kapten, Dir. Ya ora ngono, aku dhisik iki urip ning terminal iki ya lugu, polos. Lah kuwi ana wong sing ngajeni aku lho. Lah terus aku pasang pangkat iki karo iki. Wong sak terminal kuwi do ngajeni aku kabeh. Oh alah, murid Mbah Dul Salam kok ya nono bae. Ketok iki ya murid Mbah Yai sing mursal iki ya ming aku ya. Ya ora. Wong nyatane kowe ya gelem teko rene. Tegese
kowe isih kelingan karo piwulange Mbah Yai, Dir. Alhamdulillah niku nggih ngoten niku, Pak. Sak dugal-dugal kula, sak mursal-mursal kula. Kula niku nek krungu suara dari mesti salat. Kula niku langsung kelingan piwulangane Mbah Yai. Salat kuwi le cagake agama. Ayen kowe ora salat, cagakmu kuwi ambruk. Uripmu kuwi ya mawut. Gokil. Gokil ora? Yo ora to le wong bapake wis disim lho, mosok arep golek SIM meneh. Inilah modal pesugihan. Penuntunku